Ayo diaturi nduk, kayak mau lho jajane mau ana permintaan saka sapa njaluk iwak peyek. Iwak peyek. Iwak peyek sego jagung ngere. Wong wis tuwek senengane kok njaluk ambung. Ayo monggo Mas, minangkani mau sapa permintaane iwak peyek spesial juga Pak Wit yang ada di Sumatera. Iwak peyek monggo Kang Mas. Yuk monggo. Ayo iwak peyek malah apik orang legini rano rine. Terima kasih juga Buni Pak Wit yang ada di Sumatera. Wah iki mau bonus lho keri-keri lomo metune abang-abang. Lho Pak Kaji, Pak Taji kok wis Pak? Nah. Nesula iku diskate keri liyane go Pak masalah. Turuti
Nek diskete ra ono sing nyanyi iso, Bu. Diskete keri kok, Bu. Dak ngono ah. Sogo nek wis delok engkas iki mriki meleh engko tak gawakno disket. Semakin sayang semakin kejam. Aja kuwatir. Ngono. Napa, Pak? Apa Pak jenengan aja medeni wong apa? Mbok parani lah nom aku nek anggere panjer ngono. Reok Ponorogo. Ya Allah. Ngono ya apa wedi aku diancam kei nduk kei ngono kok iso 10.000 njaluk reok nek ora aku ape disunati ku dak malah medeni. Ana Pak wong wedok kok mbok sunati. Mbok olah-olah dak bingung olehmu goleki nang endi. Alah. Sing duwe ngamuk kok pisan kas reok Ponorogo wedi aku. Ngono kok iso. Ku apa? Amene ngono kok kerise iso kene amene mloka mlaku ngene sarungan mbok nek lagi bar sunat mari ku. Monggo Mas pisan kas reok Ponorogo. Wis salah kok iso. Iki ngiras-ngiras karo Buni iki lho tak kei bonus. Nah 100.000 reok Ponorogo ya Buni ya. Nah yang dari Pagak spesial buat ibunda tercinta Ibu Ni Pak Wit. Monggo Mas reok Panaragan langsung dados. Pokoke sing nyanyi pokoke wae iku kalah karo dhuwit. Ngene kok. Ayo pasukan jogetnya semuanya ayo goyang yuk. Kok kudu melorot ae aja. Lah iki apa sing duwe reok awas lho Pak. Dung dung plak, adung dung plak, unine kendang. Natrap semarangnya hiburan. Ning nang ning nung ada di tengah lapangan. Senenge, sora epo nonton bengi. Wong ngene iki dak kemronggo ijeku
kudu kok woh. Ayo woh, dibalekno, Mbak. Kon bareng. Ayo neh. Kon terus ayo. Wah. Mbok menisan ya, woh. Enak, woh. Menisan mau terus langsung bablas. Anak-anakku ki lho bendo juga sisan reokan kabeh. Ayo langsung. Nurunin. Iya. Yuk. Edan. Ada mbok tabohi rumah samu aku Edan. Aku ki waras. Sing ngono Edan sapa? Aku ra Edan. Alah dek sajane wong waras-waras ning mbarani Edan. Rumah samu. Sapa wonge? Nangis dek ora urusan piye. Nangis. Lah, aku pokoknya nangis terus angger gak mari pokoknya. Aku nggo isaku mari angger dimboi taji 10.000 aku nggo mari. Nangis boya. Aki ya bos taji boya. 10.000 kok iso. Endi wonge mang dilunga wis. Hei mbok ya endi mang lho. Kok terus nggawa sicok-sicok ngono cah. Ayo dilanjut. Ganurit, ayo wo. Ayo Dik, ayo Le. Satu maju rono. Sajane wong tuwa kok aku satu ping pisane kudu ra iso jemalik kok iso tenuncep nang gone dhuwur kok. Ayo wo. Ayo. Ayo. Iki lho cah kembar. Kuwi. Murti karo Surti. Yo, Pak, reokku ape juga tak coba tinggal ngono, Pak. Ayo.
jarno. Rumah sam kowe ngedos ngumbano gaban ning truk. Ya Allah Gusti sobek awakku. Wih, iku engko ya ora iso turu 10.000 untuk ngotot-otot sembarang dengah. Ya Allah, ngono ku mau ngimbohi nek kelakuanmu. Ngantek brojol kabeh aku. Ngene iki ngono ilang ndak tekan omah ndak diamuk bojoku. Malah karek sesisih. Malah kalon lho, Mbak. Sing sisih diserot iku mah ngantek gembes. Entek ya. Ya Allah, ya Allah. Lah rapopo ngancen guru dhuwit. Ya Allah lek kaya wong ngedos nguncalno gabah terus disunggi sing ngisor. Wah terus ngilang dekne. Aja mbok ijuki tanganem diwo kenang-kenangan nganti sesuk. Nek kapan sawanen titeni. Lho, kowe ning ndi Pak kok malah muleh arepno kok. Kuwi brengosem nek medeni wong lha iki. Ngono iku kapok apa mau dadi bojoku tak kapokno. Brengose ngono iku tak dangno sego jagung terus ben gebres. Ayo ndi mau loro. Ayo meneh. Genti meneh ayo, Dik. Ayo, loro-loro. Ayo, ndi mau sing ndi sing durung? Heh, ayo ta. Kowe kok iso. Ayo. Ayo wae. Gantororot. Ayo le. Ayo. Ayo lan. Ayo. Ayo, Dik. Ayo. Semono rasane salto. Kowe urung lho wi. Apa Mbak? Kowe urung salto lho. Wes Mbak. Wes aku. Wah, ora gathok. Piye neh la yu suci. Ngono. Papa Bro aja iki nek Papa Bro. Nek 50 ya. Aku kok malah dirunyan cah wedok-wedok aku. Bolo dhewe aja ngono acah. Kok iso kowe kurang nyawer blas kok bos tajintok kok urunan 10.000-an wong telu 30 dhewe iku metune kok Pak Lanang kok mbok wedok durung kok. Ya Allah sing njaluk imbo Papa Bruk loro terus wis lho Pak bar iki lho kok imbo terus kok dak rabar lakone. Ih
Ngono lah wong sing ngakon sing adine gendhuwe sing ndek ketoprak kok yu suci kok. Tak turuti ngene diamuk karo adine aku ora denger lho ya. Ya mau pisan kasih ki lho. Papa Bro. Spesial buat Mbak Ibu nih. Ya Man paman asing goyang jaran. Napa mriku wonten papa baru kali. Apa Mbak Ceplis nggih sulaman. Baru cengker gadeng akhir ukiran. Pak, sinten semono sing nemu broku, Pak? Pak Taji jenengan perso, Pak. Tolong balekno, Pak. Bar iki lho, Mak, tak iki terus wis ya saiki wong Pak Joko. Pak Joko topine buka apa ben kita cetok ah. Lah iya agak, Pak. Bar iki terus balekno ya, Pak. Apa aja kok kepaduke sing rada-rada amung. Napa mriku wonten papa baru kali. Apa Mbak Ceplis nggih sulaman. Baru cengker gandeng kir ukiran. Wis kana sing nemu. Tak buak nek ra ditemu broku lah ben ditinggo kenang-kenangan lah, bro wis tuwa ae kok. Pak Taji, bar iki terus ndang balekna lho, Pak. Aku damuk karo sing kok lho sing do duwe bro wong wedok-wedok. Bar iki terus balekna ya, Pak, ya. Apa Taji wetenge sing rada-rada gedhi. Napa mriku wonten papa barokali. Apa Mbak Ceplis nggih sulaman. Baru cengker gadek kir ukiran. Sampun Pak mboten nemu, nek mboten sampean balekno pun gawa lah. Broku bruk wis tuwa kok ya. Simpen ya Pak, tuwa niku malah sing rejekeni. Lah ngono Pak ya. Brukku iku pokoke ora cilik ora gedhi ning rada diwut-diwut. Matur sembah nuwun kalian sedaya para bapak pamirsa ingkang sampun nderek nyugrihaken swasana ing dalu menika. Sumangga Ndara Putri mbok menawi kirang langkungipun utawi mbok kirang rena penggalih dalem panjenengan sedaya ingkang ageng pangapuntenipun sugeng pinanggih ing sanes wekdal menawi panjenengan tasih kersa ingkang kula antu-antu kersa nyinani bali pagelaran ketoprak Bakti Kuncoro ingkang wijih saking Dusun Klagen Gunung Sari Kecamatan Batangan ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Agus Subekti kaliyan Ibu Bu Aningsih. Matur sembah nuwun. Badhe paring dawuh napa sumangga Ndara Putri? Aku mongso nuwun banget marang kuwi. Nggumunipun perkawis menapa, Ndara? Kuwi ra yo tak pasrahi kula bentang kelawan putra. Oh, nggih. Tani kuwi gawe lawan suku dhewe jur putraku mbok barke nang. Kala wau ingkang putra nembe Bu, kula lan abdi sanesipun damel sesukan sawetawis nglipur sayang nglipur lumkrah Ndara Putri. Nggih, sing ageng pangapuntenipun nggih. Mung sing tak jeluk Ceplis. Nggih, pundi wis tunggal kula bendongi. Wah. Aja kuwi ban kuwi sing apik. Nggih, nggih. Wong pancen kula niku pun dangu mboten momong kali bocah. kok Kok ya ngomong. lho. Kok kula ngantos lali, anjen bocah ya lengsing ngene kok cah. Injih, ingkang putra badhe kula mong kersanipun boten rewel. Nggih, mangke kula bulan Aku kira yo pirang-pirang dino aku ditindak nganti saiki ngono-ngono. mbok menawi jejimbahanipun dereng rapun rampungaken pramila nggih kondoripun dipun tenggo kemawon rumiyin. Sinten?
mbok basa leak-leo anake wong pirang desa. Ngono iku dhisik wae kaya do mentolo ngomiki ora wedi karo cahiku. Niki tamunipun. Lah kok iso tamu niki sinten to? Lah kowe ditakoni dhewe ana ngono kok. Alah, tak kira pasar sapi Wagenan iki. Lho. Sampeyan kok kenal pasar sapi Wagenan apa kulino mriko? Lho, lah kowe rak sing dadi bengek lah. Kulino cah iki menawa. Kok sajake napa jenengan? Iku lak yo abdiku. Lah nggih ngabdi kok dadak jenengan muni tamu niku lak biasa kok lumrah teng mriki. Mergo iki papan panggonane wong wadon. Kalau menawa piyambake niku kepengin jagungan karo cah wedok-wedok, wong biasane bocah ngene iki senengane wedokan. Oh, iki ceplis biyen kok. Ah, mboten. Ceplis niku riyen, iki wis gedhe tak ganti ceplos. Agih nek mbok ceplos. Kemajuan jebule. Oh, ya iyalah. Rambutnya dibergondeng. Omong-omong Mas, rebonding. Aku ra iso muni rebonding. Lho lah iku apa? Iya. Kemajuan ngeten iki lho. Padha karo bojone sampean. Aku nganane dolan ya rambutnya dirembonding. Sing dirembonding nek ora rambutnya endah bojone sampean. Apane? Kan tangan-tangan barang padha dirembonding. Iku Kok pancen tangane kuwi ora iso mblengkok. Kiting. Malah apik ah. Nek adol S3 ora usah golek kerokan. Ceplis. Monggo mriki lho Ki kalau turu aja ngaten ninggali napa. Ini ya. Minggir-minggir ya kowe yang aja ning ngarepan ya. Tabrak malah. Aku ki kepengin mirunggan karo pesumaning ayu Brojo Dewi. Oh ngaten. Lah, kula Andamu abdi-abdi ana ing dalem Taman Pamardi Putri jak nyang pepungkuran. pengkuran jenengan badhe mirunggan. Iya. Nek ngaten kepareng ngestaken dawuh ayo dok nang buri dene tepi Ya, kewajiban. ayo dene mburi. Dene buri. Sus. Kok cangking iku piye lah? gak ning guri. Rumah sami iki. Anggap celengan dia, Apa kok. cangking ora celengan nek iki. Potongane sirahe cilik, cemplung wetenge gedhi. Ini ki nek nang pojokan musala nek kaya padasan. Mas saya ning guri ya. Yo kok sik kok, kowe kok iso gegere ngene iki lho. Teng iki. Ning mburi. Sampeyan jonke ngenten lho kok iso. Pirang sasi lah niki lagi mboten ambrol-ambrol. Iki busung iki. Piye kakak? Busung keket. Lah iki lho, kaya mungkin. Lho kowe ning mburi. Yo teng mburi tak ngopeni niki Iku ya. tinggal, iku ditinggal. Lah kok enak kowe nah, kok sajane lek mencelar-mencelar nganti gobyos e. Iki iki kok keleno mbok jiko 20.000 aku dak rara wong aja kok tak itu. Iki kok ya Cen. Bayar aku ya Cen iki wong iki kok nggih menang. Iya cuci kepek ngono. Napa? Kuwi lho ya. Alah-alah. Malah sembrono. Iso ngene, kesuwen njaluk kono terus ndak laku, ndak laku. Terus Iku Pati kok malah. sembrono tenan kok. Kurang vitamin mulane di sini menyenyet ngene. Ini tambane. Nggih hati-hati lho. Wong brojol ajar bangeten ya durung persiapan tuku golekan. Wah, monggo. Kowe Napa? kurang ajar. Lah nggih. Iki putra Adipati. Putra Adipati iki wajibe diajeni, wajibe dihormati. Kok malah kok anu sagel Jangan jadi malah edian kowe iki. Iki bocah gawenane anyep. Sembrono kowe iki. Ebak-ebake bocah ya. Kosek-kosek brojol katoke tak berane. June iki nang lanang kok wedok ora ketara. Aku rumangsa kaget banget. Mergo durung rampung anggonku rerembugan kelawan ceplis, dadak panjenengan iki rawuh ning taman kini. Jur ana kawigaten apa coba? Wonten dalem sewu Putri Brojo Dewi. Dene sowan kula wonten ing Taman Pamardi Putri. Namung badhe caos pakabaran. Kabar? Nggih, Jur kabar apa sing kok tampa? kabar ingkang badhe kula aturaken dhateng jenengan menika kabar layu. Nggih, Jur sapa sing tumekaning pati? ingkang seda sinuwun Prabu Anuswapati. Ini lho tampa Jebule wis kukur ning tengah palagan. Boten namung menika. Boten namung Sang Prabu Anuswapati ingkang garwa ingkang
saking garwa Maesa Ateleng ugi gugur wonten ing medan loka. Mas Maesa Ateleng leres kali pasti. Ibu kamu kamu sudah bisa belum marang sliramu maneh. Mergo wong tuamu saiki wis gugur ning tengah palagan. Kini ngopo panjenengan ki mung trimo meneng lan meneng. Panjenengan ora sabiyantu marang garwaku. Putri Brojodewi. Boten kirang-kirang anggen kula sabela. Boten kirang-kirang anggen kula sabiyantu dhateng ingkang raka. Nanging prajurit saking Singosari menika anggadhe kalangkungan. Prajurit Singosari andhanipun Kanjeng Pangeran Tohjaya menika prasasat sekti Mahambara. Pramila putri sampun ngantos kalangkungan anggen panjenengan nangis prasasat tangis ana mili getih ditangis ana loh keng kaya dening banjir putri saged mangsa. Sawise kowe menehi kabar marang aku yen to garwaku saiki wis tumekaning pati. Kuyu-kuyu aku nyawang wangkine garwaku ora kuat. Mula sing tak jaluk kanthi banget. Ora usah dadak kabotan. Ayo diriki aku kepengin mangerteni wangkine garwaku ana ing tengah dalan. Sampun. Manawi panjenengan badhe sungsul badhe ngertos wangkinipun. Ing mangkinipun panjenengan masih dados korban. Prajurit menika wengis. Prajurit andhanipun Kanjeng Pangeran Tohjaya menika wengis sanget. Dadi pangorban ora dadi boyo pangopo. Mergo ana wis gunane anggonku urip tanpa garwaku. Saya maneh aku ngumban putra sing isih jambang genep loro. Aku direki marang garwaku. Mangke rumiyin. Dene putra panjenengan sekalian ing mangkinipun wonten ingkang upakara. Cetanipun wonten tiyang ingkang dados gantosipun Maesa Ateleng. Ana kanthi. Nggih. Durung kayane sapa? Gantosipun boten wonten sanes. Namung kula piyambak. Brojodewi. Putri. Pripun? Kowe iki ngopo, Menika ingkang putra. Kok panjenengan lajeng neteske lho menika enten napa to, Ndara? Garwaku saiki wis tumekaning pati. Sulo tak sulo aja nganti pisah-pisah. Apa melu nangis, Ndara tumekaning pati, Ndara. Rasa nangis. Rupa orang ngarusi kok dadak nongas nangis. Ndara nangis ora entuk, Ndara mati ora entuk nangis sampeyan iki lho. Nangis ki metu luwe. Pancen kira kudu metu. Metu budaya pemanasan sih, ah. Ndak boleh terus ujung-ujung metu. Kenapa panjenengan boten kepengin mangertosi lawanipun iki garwa? Semoga panjenengan tindak wonten ing kene mawon. Sinyal kowe mangerteni layune garwaku. Kene kawujudanku wadon. Saka rumah Sakura bisa putih doyo biung ceplis. Kowe menengo aku tak gandrung ya. Lho, Ajeng Gandrung niki ketemu pirang perkara. Lho. Biasane ketoprak ki wong lanang yen seneng karo wong wedok mesti gandrung. Mane kan delok-delok to Ndara Putri niku nembe kesusahan, ditilar sedo kalane kegarwane, durung ana sedina kok jenengan terus tembung ngajeng mundhut garwa. Napa niku pun dipun penggalih? Sampeyan iki nek ngomong niku dipikir nganggo bathuk aja nganggo dengkul. Aku anak empo piye mbok kandhani? Lah ora anakku sampeyan kleru dak tak elingke. Sapa manis kaya? Lho ngopo? Ngopo? Gandrung. Lah Ndara Maesa wong Ateleng iki piyayine bagus. Upama mbak Ndara Maesa wong Ateleng kok entuk sampeyan iki padha karo kecelakaan. Potongane kaya iwak buntak ngono wis. Ning rak brengose kandel. Alah kandel wong brengos kaya
Bias wedok saiki milihe brengose sing kandel. Mergo unen-unen ciuman tanpa kumis padha karo sayur sing tanpa garam. Ngalah, ora unine sampean. Anjen brengose kandel. Nek aku ya seneng sing ora ndek brengos ah. Seneng sing mentulus. Sira. Kepala nekat ya sampean ki lho Wanutru. Mboten iki pripun? Sampean ki mung durung kebacut dipun cabarke mawon. Mesake karo Ndara Putri saya meneh putrane cilik-cilik ngene. Godek nyamanyu. Wanutru. Aja nekat lho ya. Iki lho. Iki lho. Iki lho. Anjen karo tak tawakno. Ana saya nekat. Wis tuwa lho. Aja nekat kaya ngono lho ya. Iki lho putrane nangis kaya ngene. Ibune kok gadro malah nangis terus nangis iki lho. Nang yo Oh, jangan diisin. Wong lanang ditambah wong wedok kaya isih nekat kaya ngono. Jangga nyoba. Apa aku mau? Rasane kok mek gandul lho siraku. Wanutru, baju nekat Wanutru. Oi! Kurang ajar yo. Jenengan sing apik diserep, aku sing kepengin rasane tembus kene. Wina sasa. Iki Wanutru, mesake Ndara Putri iki melasa kok. Sing koyo ngono. Tumindak mau kuwi luput. Iki dening tak kandhani ora malah saya medhot ning malah tansaya terus. Wis yo Wanutru. Tenang. Irasah enggak? Lah jenengan iki wong mriku mboten tresno kok jenengan nekat. Kon Apa jaluk tak- kurang wanita donya iki? Kan jalo tak ciak pisan piye? Mbok ya? Iya. Kula. Iya. Kula. Iya. Lho lah kok monggo. Hei! Timbanganane ra ono liyane. Amit dalan bayi. Amit-amit dalan bayi lah kok. Ya piye? Amit-amit jabang bayi. Oh, amit jabang bayi. Amit-amit dalane bayine nyaimu. Emnen. Dicangkem ora ngomong. Terus padha Jangganya apa? Harapan Mugi sampean kelas karo Ndara Putri nggih Nilwalatru. Mesake nganti kaya ngono mbok foto-foto mesake putrane sing isih cilik kaya ngene. kowe aja anggal. Kopat kapita kaya ula tapak angin. Kowe mentelung kabutan gelung. Kowe ora bakal sucul sebenarnya. Tumindak opo kuwi malu. Yen kowe anggal, aku mentelung. Wanutru! Aja! Nyatane ya urip Oh, kok. wong edan bener nek cangkem kaya selepan dilepung ya ngono kuwi. Lah wong nyatane ndoro kakung maiso wakal wijak bleger-meger. Sapa sing kondo aku mati? Nggih. Sing kondo sapa? Sing kandha nika lho wedhus gibras. Lah wong ketoprak lagi pembukaan
mbok sedakno mati wong ije meger-meger. Iki lha opo lho. Ya Allah, ning iki sake sing ditoprak ae nganti griye ngene. Ora aja kuwatir, Bos, pokoke. Kowe ora aja rasa pikiran. Bakti Kuncoro niku tetep oke, tetep Ayo ora nek kali dapurmu. Lho, lha kok dapur aku urusane apa sampean karo aku? Oh ya, pincle tak kecok dulu. Kecap iku apa? Wong lanang ditampil wong wedok sing lanang ijek megir perkara ini kalau mbok setake nek wis mati. Oh, setan ora. Setan kowe. Iblis kowe. Kecok iki ngomong ya kok kecok. Rumangsamu. Sing ngomong ki aku apa kowe? Lho, lha kuwi kok sampean apa aku? Sing digawe gelo aku apa kowe? Sing digawe gelo, nggih kula nggih sampean wong nek garwas panjenengan. Mergo kowe abdiku. Kula abdi dalem. Disuyah dening liya. Nggih, kula tetep ora lila. Meneng. Lah wong cacing didak. Meneng. Nggih, nggih. Ora kudu ae. Aku mbok ketoprak kowe dhewe, tak ketoprak ameh mlepuk lah. Kancane ngomong dirantuk, goro-goro iku lho, tekek bosok iku apa? Oh, Bosok ramah. monggo menika wedhus kibas menika tak aturi ngadili dhewe. Nah, upami jenengan mboten enggal rawuh, Bu garwa dalem menika pun ajeng dipun prawoso kali bekecok niku. Karo walutru kuwi. Mboten namung garwa dalem, jenengan mboten rawuh mriki kula piyambak niku ajeng diawot-awot karo walutru. Kowe iku Nggih, tujuh rayune sampean rawuh. Lah nek mboten rawuh wah mun ajur dedek dunggal ora ijen lho. ajur lah. Lho ajur lah piye le? Pun monggo diurusi. Walutru. Aja. Lho lah niki, monggo niki putrane dibopong, Ndoro. Wiwit kapan kowe wani jangkar marang aku? Pancen tak pancing nesumu. Bojomu tak gonjak. Gajel-gajel ngatine wong lanang yen bojone gerayang dening wong liya. Walutru. Iki ora ngrembug perkara karo aku. Nanging undring perkara tuwing dertah teman jalari sedane Kang Mas Prabu Anusapati mesti kowe kang jalan. Pancen ora tak selaki. Ora tak selaki. Patining sedulurmu Anusapati setane dudu sapa-sapa. Nanging iki Walutru menungsane. Indah candramu cebol kepalang, rambutmu abang kaya kemamang, mripatmu nyuleng irungmu bengol gulumu dengkak, mula kelakuanmu ijeh apik pakar dene kewan. Walutru. Kang Mas Prabu Anusapati kae pedhotane jaring aku. Parandene saipes mulut ing kasedan Jatimangka cetha kowe kang bibriki perkara ngobar marang angkarane Yayita Jaya temanjali sedane Kang Mas Prabu. Mula kaniku ing kene aku maisa wong adil kang ora trima. Wong kawing pindho kowe wis wani grayang marang saliyaning garwaku Ratu. Iki garwaku. Iki perangane uripku Walutru. Grayangin nanging maisa wong adil iki urip ora bakal kelakon negare. Maiso ngaten. Wis marem ya. Olehmu nyondro aku. Olehmu ngelok-ngeloke karo Walutru. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ben tandraku lho. Nanging saben kapan meneh aku mukti wibawa. Aku mukti wibawa mergo tangan tengene Sinuwun Prabu Tohjaya. Ngerti Maiso ngaten. Muktine Tohjaya mbali ilane nyawamu Walutru. Tak kembali kowe. Yo itu tak kembali. Semene ya. Iki tekan. Tangan kiwa rumah sakit, tangan tengen kuburan sing bakal nggawa nyawamu nyang kuburan. Aja mung ing foto.
jawab karo wong wedok. Wong lanang sing ninggalake. Tinggal Aku diculke